tok. Bangun rumah sakit. Nah niku bose niku. Dharma bakti nih Bu Bupati membangun kemaslahatan umat. Ngono tok duwe dharma baktine dhewe. Mula bupati kongkon sambutan nggih untuk menjelaskan program parine piye. Nek tikus piye ngono. Wah, wayahe gitu. Itu dharma baktinya Ibu Bupati. Duwe dharma. Lho Ibu Bupati ora kok yo terus ning masjid terus ngono ya. Ngono ana sing ngurus surat ya repot. Nah iku jenenge durma. Lah nek menungso kok durma kok ora nang berdharma bakti, hati-hati. Uripe menungso kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, ngerti-ngerti dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, gitu. Mripat wis lamur, maune uber-uber bal sedina ning lapangan ping 5 kuat. Saiki nguber putune ra gelem atus melet iki wis pangkur. Sing enom wablek ngono misale zaman nom-noman ditato naga ngene. Mangap ngene. Kok ngerti-ngerti wis mengkeret dadi gambar cacing. Lah iki wis wayahe pangkur. Wis ndang mungkur. Sing maune mangan salak kletak isine pecah saiki mangan jadah untune Saka niki pangkur wis kudu sadar wis wayahe mungkur nang golek dalan padang mlebu masjid raketang setahun pisan riyo sang pokoke nang golek dalan wis aja ngaji wis kudu mlebu iku wis pangkur pokoke nek wis pangkur kudu sadar raketang Allah ora mlebu rono nang golek masjid nang golek langgar pokoke wis rumangsa pangkur wah mripat kok wis lamut dengkul wis linu wah iki wis pangkur sadar wis aja sinom meneh aja wis ora wayahe sinom manjen dadi nek ndelok cah nom kok petakilan ya wis ben wong sah sinom sampean sing pangkur aja iri wong sampean wis tau sinom sing sinom rung tau pangkur dadi biasa mawon sampean ndelok ana wong jatuh cinta kok sampai kudungan sarung mlebu gedang-gedang ngono wis rasa dak dikomentari wong iku sinom asmara no sampean pangkur sampean wis tau ngalami asmara ndono sing asmara ndono urung tau ngalami pangkur wis pokoke ngono tok mlebu masjid nek pangkur kok ora nang mungkur jarene simbahe dhewe kesusul tembang megat ro copot raga sak sukma nek mati terakhir tembangi menungso niku napa pucung menungso ki meng dipocong sluku lebokke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciyut enggak dadi wong karek milih petuk malaikat mungkar nakir mesti takoni meneh marbuka Allahu rabbi Allah tawapuk sampeyan puwak ngono malaikat rokib teko nggawa catetan aja lho aja piye iki muni Allah ra iso iya karepe ya Allah tapi ku ilat taraman rande alibak tak duwene hono caraka tapi wis gelem ngaji wis angger ana pengajian ya teko niati sinau nah, tapi kok turu ora apa-apa ngaji nek matane melek ya mripate ngaji nek ngrungokno kupinge ngaji lah nek turu ya berarti bokonge tok sing ngaji lha mula ngeten iki diniati ngaji diniati kenal Gusti Allah syukur-syukur nek eneng toreko nggih enten mboten teng mriki toreko nang sampean melu nang kondo nang beat yai kula ajeng beat wiritane ping pinten ping 100 mboten kiyat yai nah ping pira ping gangsal mawon nah sing 95 sapa ya panjenengan oh apa lampu tuh wis jarno wong iki makhluke Gusti Allah ya pengen melok ngaji wis jarno diuripi meneh aja peteng ngene kok peteng ngene diuripi wis jarno to kula ya malah seneng kala-kala dirubung laron pun biasa mawon ora najis ngono lho dipeyek ya enak ning
Nen eco niku ane takok kiyaine iki halal apa haram ngono to ya ana sing ngarani halal ana sing ngarani haram sampean milih endi ngono wong kirik wae ana sing ngarani halal kok yo karek milih sing endi ngono ana nah aku rak doyan lho ra apa-apa iki mati apa Nen lho aja dipateni cek Padang aku cek ro iki lho jenenge laron niku iki wong londo iki ra ngerti laron laron mahwa laron ngono ra ro nggih lha niki lho lha mulai nek entoreko sampean melu nggih engko yai engko lak diulangi nggih kenal Allah lambene diulang ya Allah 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 ono sing suwe-suwe iso engkin lambene bar diulang mripate diulang ya Allah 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 engkin nggih ta pokoke diulangi lho ngene iki lak Padang kula seneng to roh laron sing seneng niku sakjane niku ngandhape diparingi banyu enggak terus esuk-esuk panen niki cilikan kula niki seneng lah niku lah ya jadi ya Allah ya Allah ya Allah terus bar mripate diulang tangane diulang cekeli terus ngene niku kepegelen didudut rok jawab kita nggih sirahe diulangi nyebut asmane Allah dengkule diulang sila timpuh ini ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah layung ringgingan mungkin diulang ngoten niku terus bokongnya diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Pak panas langkit terakhir sing diulang atine ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah alah suwene dan iku lu tapi iku wis diulang jadi lambe diulang kan lah terus kenal Gusti Allah nggih ta lambene wis diulang ya Allah ya Allah ngono mungkin mripate ndelok napa ngono masya Allah kuping krungu bledok subhanallah becak telek masya Allah kecekel banyu panas masya Allah sendal ilang subhanallah lho biasa niku nak kenal tapi nek lambene ora tau diulang mripat ra diulang nek ana apa-apa dudu Allah sing disebut sendal ilang kok wedhus ngoten niku akhire sampean sesuk mungsuhan karo wedhus ning akhirat begitu mlebu akhirat wedhuse mara ya Allah aja dilebokno swarga wong niku ngopo kula tau difitnah karo dheke fitnah apa nyolong wedhus nyolong sendal padahal dhek kan ngerti ora ana kok wedhus kok nyolong sendal ora ana lho ngene iki nggih niku lha kenal Allah kabeh lho mula wong ini wis kabeh dikenalke Allah sampai ndelok pitik munggah masjid niku mawon alhamdulillah pitik munggah masjid tek alhamdulillah pitike munggah masjid akhirnya santriku iso praktek toharoh ngresiki telek kon dhuwur masjid nek ra ono telek munggah masjid nek kiai ini le praktek piye wong kiai ra oleh gawa telek munggah masjid lho ngoten-ngoten iki ape subhanallah alhamdulillah apa ya alhamdulillah delok wong tuwa watuk-watuk alhamdulillah aku iso momong wong tuwaku watuk-watuk kaya aku mbiyen dimong ya watuk watuk wong tuwa wis ra iso napa-napa ngising cepret-cepret alhamdulillah aku mbiyen ngising cepret-cepret dimong wong tuwa saiki aku iso momong wong tuwa ngising cepret lho iki imbang sampean apa-apa alhamdulillah wong iki iso bales wong tuwa niku nek wis padha wong tuwa pikun alhamdulillah aku menangi wong tuwaku pikun persis kaya biyen aku diulang wong tuwa ora ngerti apa iya apa Bu apa ya caci lek ngoten niku toleh ngomong ae diulang lah siang sepuh ya padha sampean iso oh iya
ngono sampean dulang wong tuwa alhamdulillah aku iso dulang wong tuwa iki biyen wong tuwaku sing dulang aku lu ngono niku kadang lha wong nek ora ngerti ngono iku mesti wong tuwek ngrepoti ora nang mati ngono kan iku keliru wong iku iso bales wong tuwa niku nek sampe tuwa iso imbang iso padha lho niku disyukuri iku lawange swarga sampeyan dikeki lawang swarga ning donya kudune matur ora perlu goleki ning kono wong lawange wis petuk ning kene kok duwe tangga edan alhamdulillah tak openi sing apik di keluarga edan diopeni sing apik iki wong urip ning donya ora diparingi akal berarti sesuk nek mlebu akhirat ya ora ditakoni berarti nek aku sing ngomong sesuk aku dijak ya ora perlu takoni ngono ta ya tuh kabeh dibalik peristiwa yang ada di dunia iki ora ana sing ora kok ketentuane Gusti Allah apa meneh kok wong Islam wis apa ae mesti teko pangeran ujian apapun iki teko Gusti Allah mengawak dhewe tambah parek tambah cerak neng Gusti Allah apa tambah adoh itu tergantung awak dhewe mensikapi urip alhamdulillah ana supir bis ugal-ugalan alhamdulillah nek ora ugal-ugalan aku ya ora zikir mau oh ya Allah subhanallah ya subhanallah ngono ya gara-gara supir bis ugal-ugalan akhirnya supir bis sesuk ya mlebu warga garai wong sak bis zikir kabeh nggih lha niku namine sinau nah wong nek wis gelem belajar niku matine di ngapura Gusti Allah lha nek ora gelem belajar takoni marobuka marobuka iki hahe tuwapuk pok dicanggah gulune ket ngono langsung weruh akhirat dadi wedi jenenge wareng mula pitik wedinan iki pitik wareng mula dadi wareng cemplung nang neraka diudhek ning jero neraka diangkat gantung kaya siwur kiwil ngono tutuki modal madil ketarangan bodol digocek ajurmu mur kaya gedebok bosok mula wong Jawa mbiyen ngulangi pangkate menungso niku anak bapak simbah buyut canggah wareng udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok lho iki sampeyan kita jelasno sik ero dadi ngono kuwi ulangane wali piye nah berhubung tembang mocopat niku wong lagu kudu ana musike mula kali Sunan Bonang damelke gamelan slendro pelok gamelan slendro pelok ku munine nang ning nang nong dang gung uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nangka no ya ning kene kadang ngaji kadang ning kono nyolong pitik urip iki ngono kuwi kadang ya apik kadang elek nek apik terus iku mula ikat nek elek terus iku nek menungso ya kadang apik kadang elek lah mula nek kepengin apik pungkasane dang gung ayo dang balik nang Sang Hyang Agung gek dang bali nang Gusti Allah lah wong seragen kadang ora ngerti nang nong dang ngono aja ya ngono lho Kris ya lha niku lah mila panjenengan sedaya kudu eling lah mula nek wis bar didongengi kali Jeng Sunan Kalijaga tiang Jawi dijak mangan biyen tumpang mangke wijiane mawar kenanga kantil nek tangane cempret kampret kabeh wiji oneng mawar uripmu ki mawarna-warna iji oneng kenanga no kenange ngene wiju oneng kembang kantil atimu kudu kantil nang Gusti Allah cobian iki jenenge maca pat namula sakniki ayo ngukur awake dhewe-dhewe sing sinom ya dadi sinom sing apik sing pangkur dadi pangkur sing apik sing durma ya durma sing apik sing dandang gula ya dandang gula sing apik kabeh ayo balik nang Gusti Allah lah balike menungso teng Gusti Allah niku nganggo tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Mula atine awak dhewe aja ngasih adoh karo Kanjeng Nabi, aja ngasih adoh ya. Lah kita panjenengan sedaya niki disuwun nderek dateng Kanjeng Nabi. Wong bagiane awak dhewe niku Kanjeng Nabi. Nek menungso kawitan sing bagian ngomong menungso niku Nabi Adam, sabare niku dimong Nabi Idris, bar Idris Nabi Nuh. Lah kita niki bagian mong-mongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman awak dhewe ra petuk langsung karo Kanjeng Nabi, petuke kalih para ulama, petuke para kiai. Nek sing petuk Nabi jenenge Sofyan Darat kali Kiai Khalil Bangkalan. Nah Kiai Asy'ari niku dimong kalian Kiai Khairon teng Purwodadi. Mbah Bonang dimong Mbah Ngampel dimong Mbah Ibrahim Asmoro Kondi, dimong kali Syekh Jumadil Kubro. Syekh Jumadil Kubro dimong kali Sayyid Muhammad dimong Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa, dimong kali Sayyid Abdul Malik dimong kali Sayyid Alawi Amil Faqih, dimong kali Sayyid Ahmad Sokhib Mirbat, dimong kali Sayyid Ali Khalil Qasam, dimong Sayyid Alwi, dimong Sayyid Muhammad, dimong Sayyid Alwi, dimong Sayyid Ubaidillah, mong-mongane Sayyid Ahmad Al-Muhajir, dimong Sayyid Isa, dimong Sayyid Muhammad, dimong Sayyid Ali Uraidi, dimong kali Sayyid Ja'far Shodiq, dimong kali Sayyid Bakir, dimong kali Sayyid Ali Zainal Abidin, dimong kali Sayyidina Hasan Husain, dimong kali Sayyidina Ali. Lah iki sing mong-mongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku namine ahli sunnah wal jamaah. Lah mula sampean ya gayane ya gaya wal jamaah taraman dan nggih. Sing mong-mongane Nabi teng Arab mriko riyin ngangge jubah. Jubah. Lah kali begitu tiang mriki dijubahi mboten saged. Soale tandur karo derep. Mula wong Jawa mbiyen ngarani klambine Nabi niku klambi syar'i. Lah tekan Jawa ora iso dienggo ning sawah mula dikethok. Ketokane klambi syar'i namine syar'un. Wong Jawa ora di huruf ain duwene ngo, monggo botho ngo, mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Lho niki ngo iku ngoten niku nggih ta. Terus salat niku ya salat nek mriki kon khusyuk kados sing teng mriko nggih angel. Nek teng mriko langsung Ka'bah khusyuk, lah teng mriki wong pemancar lokal mawon nggih sinyale kadang ilang. Wis manteng Allahu Akbar ngono iku bareng-bareng ketekan napa bakul bakso. Ana ting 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 bakso. Nggih nek teng mriki kon khusyuk nangel. Allahu Akbar. Ngerti kita udan. Kulo ya Allah gabahku kudanan. Lha niku Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe nih, suwe. Nah, lah sing teng mriki niku ngoten gayane iki murid ulama, gitu. Bapak teh khusyuk, kadang setengah rolas diundang zuhur iku ya isih ning sawah teng Sabin, mula kiyaine kadang mundur teka. Lah niki cara mriki meneng ini atine nang Gusti Allah. Nah wong taraman jak meneng turu. Karo muni ya Allah lho kok muni ya cek krungu sing sepuh-sepuh ben iso niroake. Lah nek kiyaine mek ketop-ketop meneng-meneng ngene ya repot. Lha mula kula niku selalu nek ngaji nek wong desa titipno karo NU. Soale NU ku ngerti carane ngulang wong desa. Nek zikir muni. Lah nek sing liyane kan ra muni. Sampeyan melu sing ra muni mbok tekan kiamat ya ora iso zikir wong ora tau krungu. Kula nek wong desa wis nek kula teng pundi mawon angger desa kene sak titipno nang NU wis ngono melu NU melu muslimat ngono. Kados Bu Bupati niki ya muslimat lho. Ngerti wong iki entek. Nek sampean kok ora melu NU wong desa ngono. Kiyaine mek ketopren ta. Muni apa to Mbah kuwi? Mbok, ngono ya ora iso dikir.
Lah ya nek kecuali wong pinter ngono ya ora apa-apa. Sampeyan zikir kok meneng ini tik langsung ning Gusti Allah usul. Berarti sampeyan wis ra butuh NU ora butuh. Ra butuh wis usul. Lah nek sampeyan wong desa kok kira-kira timbangane ngantuk, ya butuh NU sing la ilallah la ilaha illallah. Lho niku, nek sampeyan zikir meneng ini turu. Lah niku mula, NU niku enak, mula selalu kula wis titip nang NU, nek wong kula ngaji nang desa titipno NU. Nggih, nek mati ya diwulang jawab malaikat. Marabbuka? Allahu Rabbi. Nek sing wis pinter-pinter sing wis mesti iso jawab, ora diulang ya ora apa. Ora apa wis mesti iso jawab. Nek dhewe wong bodoh petuk malaikat mesti grogi. Wong petuk polisi ngadeg ning kono wedi. Mboten niku lho nggih. Cara tarweh bareng ngono melu NU enak. NU iki tarwehe 23 witir 23 dadine to nggih. Nah sing liyane 8 ora usah dadak bener salah ora ono sing bener ora ono sing salah kabeh bener wong gelem sembayang iku apik. Cuman sesuk ning akhirat kok sing bener kok 20 sing bener kok 8 sampean disisa 12. Ana sesuk sing bener kok sing 20 sing kurang 12 lek golek nendi dhewe ngono to. Wong niku wis biasa mawon dadi ngaji ngono. Sampean ya nek ngono mati. Enak nek karo NU jalukno dongane tangga iso dikirimi, iso ditransfer. Ya ali la hadratil rabbil mustafa wa ila jamil anbiya wa ila ruhi Mbah Al-Fatihah. Nah ya. Bagian. Ya niku. Enak sampeyan melu NU nek sembayang telat ngono enteni robana. Lha kaya ngene-ngene gila. Dadi kaup nih kaup pira apa iki? Bahasa Indonesia iki, basa Jawa iki angel kowe. Keliru paham malah repot. Ya cukup enak lah nek wong desa niku nggih. Terus poso. Nggih, niki ngajine wong desa ya wis ngene niki. Nggih. Wong kula niku asline ngono kiyaine wong desa. Ngaji bahasa Indonesia ora pate cetha. Ngaji desa ngene ya Allah, ngaji nang desa. Niku dadi kula niku dikira kiyaine wong kutha gara-gara diceluk presiden kongkon ngaji ning istana kutha ae salah. Dadi kula ngaji ning kono dadi dikira kiyaine wong kutha. Padahal kula asline kiyaine wong desa ngene iki. Robana nggih lha niku lha kula kita panjenengan sedaya alhamdulillah dimong kali Kanjeng Nabi Muhammad isih petuk al ulama warasatul anbiya, isih petuk para ulama. Lah mula kita niki nggih pangkate pendereke nabi tapi teng pangkat muridé ulama es gaya stragen gaya taraman es ngene iki pesek-pesek cilik-cilik ini pun biasa wis pokoke muga-muga kabeh uripe barokah nggih Kresna kok Kresna jenengmu iki Kresna apa Kresna to nggih wong taraman kok Kresna lho Krisna basa kene culane Kresna Bathara Kresna napa Bathara Krisna? Oh Bathara Kresna ngono. Ya Krisnane sedongakno muga-muga anak turune barokah. Kanthi donga kita panjenengan sedaya muga-muga uripe barokah. Nang di anak maneh. Ngoten niku nggih, dongane sing akeh. Anake gek loro soalé niku. Dongane 10 apa pira ngono. Enggak, nang bar ngene nang gawe meneh. Sok tak parani meneh. Nang gerake kok tak parani ngono. Tapi sesuk nek tak parani ya nyate ngono ae. Nggih, niki sampean kabeh ya tak dongakno muga-muga uripe barokah. Rezekine barokah. Benjang disyafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semanten ingkang saged kawula aturaken
sing ngantuk ya monggo teng mriki, sing tesih kuat melek monggo wangsul, mboten menapa. Ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi